مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع أوليائك العارفين الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح لنا فتوح العارفين وافتح لنا بالحق وأنت الفتاح العليم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وارزقنا قلبا خاشعا وعينا دامعا ونورا ساطعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وعافية من كل بلاء ووباء. اللهم كن لنا ولا تكن علينا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأرضنا وارض عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا وانصرنا على من عادنا بغى علينا. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم. أما بعد فقد قال مؤلف هذا الكتاب سيد الإمام العلامة الفقيه الزاهد جمال الدين محمد ابن الحسين ابن إبراهيم الأسلافي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ورضي عنه وعنا وأمدنا بأسراره وأنارنا بأنواره وأفاض علينا من بركاته ونفحاته ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Marraja'ulan anapun utawi pengarep-arep iku fasababuhu mongko utawi sababe ar-raja iku ma'rifatul lutfillahi ta'ala ngaweruhi kawelasane Allah ta'ala kelembutane Allah ta'ala wa karamihi lan kelomanane Allah. Gusti Allahku kang paling loman. Apa lomanku? Loman niku ngupai sedurunge dijaluk lan ngupai melebihi dari yang diinginkan, melebihi dari yang dibutuhkan, melebihi dari yang diperlukan. Alladzi yu'ti min qabli ayyataqaddamahu su'al ngupai sedurunge dijaluk. Nalikane ngupai ngluwii daripada kang dibutuhaken iku arane loman. Ditambah siji maning oleh ngupai ora ana kepentingan. Wa amimi in'amihi lan sumrambae nikmate Allah. Wa amimi in'amihi lan sumrambae olehe paring nikmati Allah wa lataifi sun'ihi lan pira-pira lembute penggaweane Allah wa ma'rifatu sidqihi lan ngaweruhi jujure Allah fi wa'dihi ing dalam janjine Allah janji al jannata ing suwarga. Dalam akidah Asy'ariyah dan akidah Maturidiyah janji itu pasti ditepati. Dalam akidah ahli sunnah wal jamaah janji itu pasti ditepati.
Sebagaimana penegasan Allah sendiri dalam Al-Quran bahwa Allah tidak mungkin menyalahi janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Namun perihal ancaman, maka sedikit ada perbedaan antara Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kapan Asy'ariyah, ancaman Allah itu tidak harus dibuktikan. Jadi semua yang diancamkan Allah bisa saja nanti di akhirat itu tidak ada realisasinya. Sedangkan menurut versi Maturidiyah, ancaman Allah itu mesti direalisasikan walaupun hanya pada satu orang. Jadi ketika Allah mengancam orang yang tidak melakukan sholat, maka menurut versi Maturidiyah pasti sekalipun hanya satu orang sebagai sampel, sebagai bukti bahwa apa yang aku ancamkan dulu ini aku buktikan. Paham ya? Wa ma'rifatu sidqihi lan ngawruhi jujure Allah. Jujur itu apa? Informasi yang sesuai dengan fakta, itu sidq. Apabila fakta yang cocok dengan informasi, maka itu disebut hak. Sidq itu lawannya kidhab, sedangkan hak itu lawannya batil. Allah janji al jannata ing suwarga bis sholati kelawan solat. Fa idza hasala maka ing dalam nalikane hasil apal yaqinu yakin biwa'dihi kelawan janjine Allah wal ma'rifatu lan ngawruhi bilutfihi kelawan kelembutane Allah in ba'atha mongko dadi termotivasi, dadi kedorong. Ba'ith itu motivator. In ba'atha mongko dadi kadorong min majmu'iha saking kumpule al yakin biwa'di wal ma'rifatu bilutfihi. Di kapan majmu' itu kumpulnya, kapan jami' itu semuanya. Kapan jami' itu dalam perspektif ilmu mantiq disebut dengan kulliyah. Kapan majmu' itu disebut dengan kulli. Maka dalam nazam Sulamul Munawwarah dikatakan fal kullu hukmuna 'alal majmu'i. Apa sing dadi kadorong apa ar-raja'u harapan. Pengarep-ngarep la mahalata halin mesti. Wa ammal haya'u lan anapun utawi isin iku fastisy'aruhu mongko ngrumangsanane wong, ngrumangsani at-taqsira ing pepeka. Kelingan guru kula dawuh, dadiya wong sing pinter rumangsa aja dadi wong sing rumangsa pinter. Pintera rumangsa aja rumangsa pinter. Iku fastisy'aruhu mongko ngrumangsani wong ngrumangsani at-taqsira ing pepeka. Pepeka fil ibadati ing dalam oleh ibadah. Wa ilmuhu lan ngertine wong ngerti bil ajzi kelawan apes anil qiyami saking jumenengi bi azimi haqqillahi ta'ala kelawan agunge haqqi Allah ta'ala. Wa yaqwalan kuat apa zalika mengkono-mengkono ilmuhu bil ajzi anil qiyam menjadi kuat bil ma'rifati kelawan sebab ngawruhi bi uyubin nafsi kelawan pira-pira aibe awak. Wa afatiha lan piro-piro panca bahayae nafs. Wa qillati ikhlasiha lan kidike ikhlase nafs. Wa khubthi dikhlatiha lan jembere sisihe nafs. Pada catatan kaki dikhlah itu diartikan dengan jawanib, sisi-sisihnya. Wa mailiha lan condonge nafs condong ilal hadzi maring bagian al ajili kang enggal. Maksudnya apa? Imbalan yang kontan.
fi jami'i af'aliha ing dalam sekabiane pira-pira penggaweane nafs. Ma'al ilmi ing dalam sertane ngerti bi'azimi ma kelawan agunge perkara yaqtadhi kang natrapihi ing ma apa jalalullahi kaagungane Allah. Wal ilmi lan ngerti bi annahu kelawan setune Allah iku muttali'un zat kang ningali alas sarirati ing atase penggalih isi hati, wasyahwati lan syahwat, wa khataratil qalbi lan pira-pira krentege ati, wa indaqqat halis senajan lembut apa khatarat, wa khafiyat lan samar apa khatarat. Bahkan di beberapa kitab kalam, kitab yang menjelaskan tentang teologi itu disampaikan bahwa Gusti Allah iku ngerti weruh ning melakue semut pudak kang ireng ning bengi kang peteng sak dhuwure watu ireng. Wa indaqat wa khafiyat. Nah, dalam Al-Qur'an dikatakan faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Zarrah itu sesuatu yang paling kecil yang sudah tidak mungkin dibagi. Dulu zarrah itu dimaknani wijil sawi. Ana maning sing maknani semut pudak ireng. Seiring berkembangnya teknologi, kemudian zarrah itu dimaknani dengan atom. Ternyata semakin berkembang lagi teknologi, zarrah itu bukan atom, karena atom itu masih bisa dibagi. Ada inti atom yang disebut dengan newton, piuton, dan elektron yang dibuat untuk bom atom itu. Itu adalah dari inti atom. Wa indaqqat halis senajan lembut apa khatarat, wa khafiyat lan samar apa khatarat. Wa hadhil ma'arifu iki pira-pira pengetahuan iku idza hasalat ing dalam nalikane hasil apa hadhil ma'arif yaqinan kelawan yakin in ba'asat mongko dadi kadorong minha saking hadhil ma'arif daruratan kelawan pasti, kelawan kasereng, tidak bisa ditolak apa halatun keadaan tusamma kang diarani apa halah al haya'a ing isin. Jadi halah itu keadaan atau kondisi jiwa yang masih bisa berubah. Wa ma summiyat halan illa li annaha tatahawwal, masih berubah-ubah. Lah ketika kondisi kejiwaan itu sudah stabil mapan, maka dalam terminologi tasawuf itu disebut dengan makom. Jadi kapan masih rubah arane hal, bakawis ora rubah arane makom. Dudu makam, makom. Fahadhihi mangkautawi iki ku asbabu hadhihi sifati pira-pira sebabe ikilah pira-pira sifat. Wa kullu mauti sekabehane perkara tuli bakang den supri apa tahsiluhu ngasilaken ma iku fa'ilajuhu mangka utai penanganane ma iku ihdaru sababihi nekaaken sebabe ma. Sebab apa? Fa fi ma'rifatis sabab ma'rifatul ilaj. Fa fi ma'rifatis sababi mangka iku tetep ing dalam ngawruhi sabab ma'rifatul ilaji utawi ngawruhi penanganan. Titik. Bismillahirrahmanirrahim. Wingi diomongaken bahwa wong bakal pengen salate bisa hadir, siji upayakan agar hati itu hudur. Nomor loro, apa yang dia baca, apa yang dia ucapkan, apa yang dia kerjakan kira-kira dipahami, tafahum. Kemudian lebih dari itu, semua yang diucapkan, semua yang dilakukan itu harus dikerjakan dengan penuh ta'zim dan pengagungan. Bukan cuma ta'zim, bahkan haibah. Lah, kemudian yang kelima dan yang terakhir yaitu berharap dan malu. Ar-raja wal haya.
Uang bisa duwe pengarep-arep, bisa duwe harapan. Itu priben sebabe. Yang melatar belakangi seseorang itu pada akhirnya punya satu harapan kepada Allah Subhanahu wa taala ialah ma'rifat. Mengetahui, mengerti akan kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Mengetahui akan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, mengerti akan welas asih Allah Subhanahu wa taala. Ini uang gak ngerti Gusti Allah ku welas asih, Gusti Allah ku lembut, Gusti Allah ku loman, Gusti Allah ku kapan ngupai nikmat, amin, rata. No, ora pilih, apa maning sampai pilu. No. Walataifi sun'i. Kemudian apa yang dikerjakan oleh Allah itu semuanya dikerjakan dengan penuh kelembutan. Ditambah bahwa Allah setiap kali janji pasti akan tepati, akan penuhi apa yang menjadi janjinya. Termasuk ketika Allah menjanjikan surga bagi orang yang menegakkan salat. Loh, kapan pengetahuan tentang ini semua tertanam dalam hati, maka muncul sebuah harapan. Pasti itu. Maka ada ungkapan yang saya sepakat. Yang penting itu usaha. Yang pokok itu adalah menjalani proses. Hasilnya seperti apa? Yakin bahwa Allah tidak hanya menilai hasil, tapi juga memperhatikan proses. Misalnya Zira, dua pegawai, menggawe, wis temenan serius, kangelan, toli hasilnya orang maksimal. Tapi kamu melihat kesungguhan dia, ingin mendapatkan hasil yang maksimal. Maka tentu sebagai majikan, terlebih ketika dia disifati welas asih, akan menghargai proses dan usaha itu. Paham belum? Orang bakal tegel beli dibayar, orang bakal tegel beli diapresiasi. Apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang arhamur rahimin, akramul akramin, ajwadul ajwadin. Maka pengetahuan tentang welas asih Allah, kasih sayang Allah, kemahalembutan Allah, dan semua itu la mahala pasti akan memunculkan sebuah harapan dalam hati. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi. Huwa ghafirun, huwa rahimun, huwa kafi. Qabaltuhunna salasatun bisalasati, wala taghlibanna awsafuhu awsafi. Ana muznibun, aku pendosa. Ana mukhtiun, aku salah. Ana asi, aku durhaka. Tiga ini sifat yang melekat dalam diriku. Muznib, mukhti, asi. Pendosa, salah, durhaka. Gusti Allah sifatnya huwa ghafirun, dia maha pengampun. Huwa rahimun, dia maha penyayang. Huwa kafi, dia yang mencukupi. Telu sifatnya. Ghafir, rahim, kafi. Qabaltuhunna salasatan bisalasati. Maka ku bandingkan tiga sifatku dengan tiga sifatnya. Kira-kira sing menang endi? Pasti. Wala taghlibanna awsafuhu al-safi. Tentu ketika sifatku itu dibandingkan dengan sifat Allah, maka yang dominan adalah sifat Allah. Paham dulu?
Kemudian yang terakhir adalah malu. Malu ini muncul disebabkan oleh merasa teledor, merasa sembrono dalam ibadah. Sekalipun kita sudah menjalankan ibadah termasuk sholat itu dengan maksimal, apakah kita yakin kalau yang kita kerjakan sesuai dengan yang diinginkan Allah? Bisa jadi apa yang kita lakukan itu jauh dari yang dikehendaki Allah. Cari Gusti Allah kongkon A kita malah B, cari Gusti Allah kongkon B kita malah C. Maka berarti kita PPK. Maka ngerasa PPK dalam ibadah. Ditambah lagi apa? Meyakini bahwa diri ini tidak sanggup untuk memenuhi hak Allah, menjalankan hak Allah dengan maksimal. Ditambah maning kejujuran kita akan aib-aib diri ini. Sahibul baiti adra bima fih. Pemilik rumah dia yang lebih tahu apa yang ada di dalam rumah. Maka yang paling tahu diri kita di samping Allah tentunya adalah diri kita, bukan orang lain. Maka Sayyidil Walid Mama itu pernah mengatakan, di antara nikmat Allah yang paling besar itu ketika aib dan keburukan kita ditutupi oleh Allah. Kalau kita mau jujur katakan, orang menghormati kita, orang respect kepada kita, orang menghargai kita bukan karena kita baik sebagaimana dalam pandangan orang itu, tapi lebih karena keburukan dan aib kita ditutupi oleh Allah, tidak terlihat oleh orang itu. Sahabat Abdullah ibn Mas'ud ketika disambut oleh banyak orang, diiring, dicium tangannya bolak-balik, kemudian beliau masuk ke dalam rumahnya sambil menangis dan berkata dengan sedih, "Ya Rabb, aku yakin semua yang mereka lakukan kepadaku karena aib dan keburukanku kau tutupi. Seandainya kau singkap aibku, jangankan mereka, orang yang tinggal bersamaku di dalam rumah ini belum tentu masih mau tinggal bersamaku." Maka mengakui akan aib dan kekurangan diri, bahwa kita setiap mengerjakan apapun itu tidak pernah tulus atau kurang tulus. Ditambah sisi-sisi hati yang penuh dengan cacat, penuh dengan keburukan. Ketika mengerjakan yang ibadah murni sekalipun, jangankan yang tidak murni, ibadah yang mahdhah, maka harapan kita kalau mau jujur dikatakan adalah apa? Balasan yang cash, al-hadzul ajil. Maca waqi'ah, siapa sih ngarep-ngarep maca waqi'ah oli ganjaran? Ayo jujur. Siapa sih maca waqi'ah ngarep-ngarep ganjaran, kula pengen weruh wonge. Pengen bengikin maca waqi'ah kiki dagange laris. Raya bisa tuku motor anyar. Tahun Arab duwe mobil. Ayo. Ini jujur. Nah, semua ini kalau ada dalam hati kita tentu pasti akan memunculkan sebuah rasa yang disebut dengan apa? Malu. Isin nyong karo pangeran cah. Pangeran kabeh aibe nyong. Katon sariroh penggali dalam hati kita, syahwat kita, lintasan-lintasan yang ada pada hati kita, sekalipun yang kecil sekali, samar sekali, kita sembunyikan dari semuanya. Bagi Allah tidak ada yang tersembunyi. Apa enggak malu? Malu pasti. Lah malu ini penting untuk apa? Untuk menjadi penyeimbang daripada rojak harapan kita itu. Paham ya?
Jadi walhasil carae apa bae sing kepengen dihasilkan, apapun yang ingin didapat, apapun yang ingin dihasilkan, maka caranya adalah dengan mendatangkan sababnya. Ana wong pengen pinter, ya maka sing digulati sebabe pinter. Ana wong pengen sugi, maka sing digulati sebabe sugi. Ana wong pengen duwe isin, maka sing diupayakaken sebabe isin. Paham tidak? Fi ma'rifatis sabab ma'rifatul ilaj. Dengan mengetahui sebab, maka kita tahu penanganannya seperti apa. Makanya sing ngarani dokter, ana wong sing teka berobat, orang langsung dipai obat. Orang kaya sing sempet viral winginane ning TikTok. Loh, iya, pelayanan ning puskesmas. Loh, ana wong arepan berobat, durung diperiksa, durung apa langsung ngomong karo bature, obat biasa. Perlu ada diagnosa dulu. Makanya kadang-kadang ana wong puyeng dinumi bodrek, tambah puyeng. Karena puyeng itu macam-macam. Paham dong? Maka perlu didiagnosa dulu. Kin puyengnya sebab apa? No. Puyengnya karena kurang turu, puyengnya kena udan-udanan, mungkin bodrek waras. Lakin puyengnya karena ora duit-duit. Puyenge mikiri kelambi raya durung tuku. Puyenge ditagi ning lesing. Dibodrek sap. Sewada sepak ya masa warasa puyenge. Kadang-kadang kula dewek ning dokterku iya rada muskil kula ku. Iya. Pentinglah dokter belajar tentang ilmu psikologi, ilmu kejiwaan itu. Jangan cuma diagnosa fisik saja. Enak temen dokter bakal ngupai resep obat kah? Nah, ini nanti tolong makannya yang teratur, pola makannya dijaga. Yang ini diminum sebelum makan, yang ini setelah makan. Sehari makannya usahakan 3 kali, waktunya teratur. Cari pasir dok sedina mangan sepisan bae kangelan kongkot mangan ping telu. Beras lagi larang dok, enak temen muni ngomong sing arane kongkot mangan teratur. Warabitatu jami'i hadhil asbabi utawi rabitoy hubungane sekabiane iki pira-pira sabab. Jadi yang menghubungkan semua asbab ini satu sebetulnya, iman dan yakin kepada Allah. Iqwal imanu iman billahi kelan Allah wal yaqinu lan yakin. Ani ngersakaken sapa ingsun bihi kelawan yakin hadhil ma'arifa ing iki pira-pira pengetahuan allati dzakarna kang wis nutur sapa kita ha ing hadhil ma'arif. Wa makna kauniha ti makna anane hadhil ma'arif aniku yakinan yakin iku intifa'us syakki ora nanane mang-mang. Jadi yakin itu artinya tidak adanya keraguan. Wastila uhalan nguasanane hadhil ma'arif atau mendominasinya hadhil ma'arif mendominasi alal qalbi ing atase ati. Kama kaya keterangan sabaka kang wis dingin apa ma fi babil yakin ing dalam bab yakin min kitabil ilmi saking kitab ilmu. Karena poin intinya adalah iman dan yakin, maka khusyuk dan tidaknya hati itu ya tergantung seberapa besar kadar keyakinan kita. Wa biqadril yakini lan kelawan ukuran yakin yakhsya'u khusyuk opal qalbu ati. Walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono biqadril yakin yakhsya'ul qalb. Qalat ngandika sapa Aisyah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummahatil mukminin wa radhiya anna bihin. Kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniku yuhadditsu ngomongi sapa Kanjeng Rasul na ing kita wa nuhadditsu lan ngomongi sapa kita hu ing Kanjeng Rasul. Maknane kula karo Kanjeng Nabi ngobrol.
Fa idza hadarat mangko ing dalem nalikane teka apa salatu salat fa ka'annahu mangko kaya-kaya setune Kanjeng Rasul iku lam ya'rif ora kenal sapa Kanjeng Rasul na ing kita walam na'rif lan ora kenal sapa kita hu ing Kanjeng Rasul. Tapi wayahe salat kaya-kaya ku Kanjeng Nabi beli kenal kula ya beli kenal Kanjeng Nabi. Saking khusyuk. Wa qad ruwiyalan teman-teman diriwayataken apa annallaha ta'ala sunni Allah taala iku awha paring wahyu sinten Allah ila Musa maring Nabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Musa he Nabi Musa. Musa ning kene bahasa Ibrani ya, dudu bahasa Arab. Babaka Musa bahasa Arab bukan ning kamus maknane lading cukur. Lading cukur iku Musa. No. Iki Musa iki bahasa Ibrani. Dua kata asale mu karo sa. Mu iku maknane banyu, sa iku maknane oyod kang ana ning pinggirane kali. Lah kok diarani Musa ya karena sejarahe masih bayi ditemuaken ning dhuwur banyu nyanggrek ning oyod. Paham? Nabi Musa ketika masih bayi merah baru dilahirkan dimasukkan ke peti, setelah diselimuti kemudian diarung di Sungai Nil. Sungai terbesar di dunia. Itu sampai tembus 10 atau 11 negara itu Sungai Nil. Lah, toli nyanggrek ning oyot kambang kampul dure banyu ditemuaken ning keluargae Fir'aun faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwau wa hazana. Nah, suwise ditemuaken Lobi Siti Asia kepengen ngangkat anak, akhirnya karena demene Fir'aun ning Asia oli dimanggaken suwise diangkat anak keder diarani sapa. No. Ketika keder diarani sapa, anak siji sing usul wis aja keder-keder. Yang ditemue nyanggrek ning oyot ngambang dhuwur banyu. Dadi diarani Musa, mu maknane banyu sa oyot. No. Sebab ditemuakene ngambang ning dhuwure banyu nyanggreke ning oyot. Ku sing nemuaken wong Mesir. Lamun kang nemuaken wong Dermayu Keding kayake diarani sanggrek mbok apa. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi mangkane kula beli kaget ketika kemudian ning Jawa ana wong ngupai aran anak dikaitaken karo apa sejarahe. Sabarane no arane Mistu. Misalnya Mistu siapa? Lahir Kemis pupute Sabtu. Hari siji bisa diarani Miska. Pokok ninggang lahir Kemis pas bapane laka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ruwiyalan teman-teman diriwayatakan apa anna Allah taala sunna Allah taala iku awha ila Musa alaihi salam ya Musa he Musa idza dzakarta ing dalam nalikane eling sapa sira ni ing ingsun fadkur mongko eling sapa sira ni ing ingsun wa anta hale utawi sira jumlah haliyah wa anta hale utawi sira ku tantafidu ay tartaidu iku tantafidu dadi ndredeg apa a'dauka pira-pira anggautanira wa kun lan ana sapa sira inda dzikri dalam nalikane eling ingsun aniku khasyian wong kang khusyuk mutmainnan tur wong kang mutmainna wong kang tenang saking tenange ora iya ora ampun batur sajene gemuyu cicing bae loh tapi kita itu diperintahkan untuk apa? Untuk membangun jiwa yang sebelumnya cenderung ammarah bisu itu kita rubah, kita kendalikan agar menjadi jiwa yang mutmainnah. Langko kapan wis duwe kang arane an-nafsul mutmainnah siap-siap ora bakal suwe innalillahi wa inna ilaihi. Loh ya ning Qur'ane kan ngono.
Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kage ya balik ning pangeran. Tapi yang karena jiwa wis mutmainnah ya tenang wae orangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Aniku khasyian wong kang khusyuk mutmainnan tur wong kang tenang. Wa idza dzakarta lan ing dalam nalikane eling sapa sira ni ing ingsun faj'al mongko ndadekaken sapa sira lisanaka ing lisanira, jadikan lidahmu min wara'i qalbika saking gurine atine sira. Musa, ketika kau mengingatku maka ingatlah aku di mana anggauta tubuhmu itu bergetar. Musa, pada saat mengingatku, jadilah kamu pribadi yang khusyuk, pribadi yang tenang. Dan ketika engkau menyebut aku, mengingat aku, maka jadikan lidahmu di belakang hatimu. Apa maknanya? Aja cangkeme baik, tapi utamakan atiye eling. Atiye eling nembe cangkeme muni, paham? Wa idza qumta lan ing dalam nalikane jumeneng sapa sira baina yadaya ing dalam antarané ngarep ingsun, ketika engkau bersimpu di hadapanku, faqum mongko jumeneng sapa sira maqamal abdi ing dalam gon jumenenge kaula adzalili kang ina, maka bersimpuhlah sebagaimana hamba yang hina. Wa naji lan munajata sapa sira ni ing ingsun olehi munajat biqalbin kelawan ati wajilin kang wedi walisanin lan lisan shodiqin kang jujur. Waruyalan diriwayataken anhu saking Musa aidon kelawan mali sallallahu alaihi wa alihi wasallam apa anahu setuhune kelakuan iku uhya diwahyuaken ilaihi maring Musa pokul li'usati ummatika la yadhkuruni. Manane kul ngucap sapa sira Musa li'usati ummatika maring pira-pira wong maksiate ummatira. La yadhkuru aja eling sapa usat ni ing ingsun. Masyaallah. Kula setelah buka Ihya, buka kitab-kitab yang seirama dengan Ihya, nembe paham kenapa saya dulu pernah punya guru. Saya punya guru itu tidak begitu suka dengan acara istighosah kubro yang melibatkan banyak orang. Ternyata Masya Allah semuanya bil ilm, ada ilmunya. Fa inni mangkosure ingsun iku alaitu sumpah sapa ingsun ai aqsamtu ala nafsi ing atase awak dewek ingsun. Apa sumpai Gusti Allah? Annaman setuhune sapane wong iku zakara eling sapa man nyebut sapa man ing ingsun zakartu mongko nyebut sapa ingsun hu ing man. Fa idza dzakaru mongko ing dalam nalikane nyebut sapa usati ummatik ni ing ingsun zakartu mongko nyebut sapa ingsun hum ing usati ummatik bil laknati kelawan laknat ya Rabb. Musa, katakan kepada umatmu yang durhaka, umatmu yang ahli maksiat, jangan pernah menyebut-nyebut aku. Jangan pernah mengingat-ingat aku. Kenapa? Karena aku telah bersumpah atas diriku. Siapapun yang menyebut aku, pasti akan aku sebut dia. Siapapun yang mengingat aku, pasti aku akan mengingatnya. Uang kapan gelem nyebut Gusti Allah, maka uang mau disebut ning Gusti Allah. Hanya saja ketika yang menyebut aku adalah orang-orang yang maksiat dan durhaka, maka aku membalas menyebut mereka dengan laknat. Masya Allah. Paham boleh maksudnya? Kula nembengah kenapa? Guru kula kok orang seneng sing ngarane istighosah kubruk melibatkan banyak orang, karena pasti di antara mereka banyak ahli maksiat. Bahkan di antara mereka datang ke tempat itu tujuannya bukan istighosah, bukan mengingat Allah. Paham belum? No, ana sing tujuane luru lengeran HP, ana sing tujuane kayak Dono Kasino Indro, maju kena mundur kena macam-macam. Lah ini bahaya. Wong ahli maksiat nyebut Gusti Allah, maka balas disebut karo Gusti Allah, tapi disebute bil laknah. Kapan ahli taat disebut ning Gusti Allah birrahmah.
Hadza utawi iku fi asirin dalam wong kang maksiat ghairi ghafilin kang ora kelalen fi dzikrihi dalam zikire asi. Lho mekenen ki wong sing maksiat kang zikirane eling. Lah sekian priben lamun wis maksiat ya ora eling wis padha joget-joget beli karuan wae. Fa kaifa mongko halika ya idza istama'at dalam nalikane dadi kumpul opal ghaflatu kelalen wal isyanu lan duraka. Wa bi ikhtilafil ma'ani lan kelawan perbedaane pira-pira makna allati dzakarna kang wis nutur sapa kita ha ing ma'ani fil qulubi dalam pira-pira ati ing qasama dadi kebagi sapa nasu manusa ila ghafirin maring wong kang kelalen yutammimu kang nyampurnaken sapa ghalil salatahu yutammimu kang nyampurnaken sapa ghafil salatahu ing salati ghafil walam yahdur lan ora hadir apa qalbu atine ghafil fi lahdatin ing dalam sekejap min hasaking salat. Yana wong sing salate secara zahir sempurna awit Allahu Akbar sampai tekaning assalamualaikum warahmatullahi wis wabarakatuh kan pidato bae. Ana wong sing salate sempurna awit takbir tekaning salam tapi sekejap pun saat salat dia hatinya tidak hadir. Sekejap pun, barang sekejap pun, anak sing mengkonon. Sing nomor loro wa ilaman lan maring wong yutamimu kang nyampurnaken sapa man salatahu ing salate man. Maksudnya nyampurnaken kututup sembayange. Walam yaghib lan ora lunga, ora ghaib apa qalbu atine man fi lahdatin dalam sekejap. Artinya apa? Sepanjang salat hatinya hadir. Barang sekejap pun tidak pernah lalai. Tidak ada kelalaian barang sekejap pun. Tidak ada kealpaan hati itu barang sekejap pun. Hadir terus. Laka ghaibi, laka alpai. Bal rubbama kana balik terkadang ana sapa man aniku mustaw'ibal hammi. Wong kang sumrambah perhatiane biha kelawan salat. Jadi rata perhatian ini salat awit awal tekaning akhir. Sampai-sampai apa yang terjadi di depannya dia tidak tahu. Ora kerasa. Ning ngarepe anak apa, ning pinggire sapa, ning guriye apa maning. Beli kerasa. Bihaitsu la yuhissu kelawan sekirane ora kerasa. Sapa man fiya ing dalam salat ora kerasa bima kelawan perkara yajri kang lumaku apa mabene dehin dalam antaraning ngarepe man. Walidzalika lan karena are mengkono lam yaghib qalbuhu fi lahdzah. Lam yuhissa ora kerasa sapa Muslim ibn Yassarin Syekh Muslim bin Yassar rahimahullahu taala bisukuti ustuanatin kelawan rubuhe saka fil masjidi kang tetep ing dalam masjid ijtama'a kang dari kumpul sapa annas manusa alaiha ing atase ustuanah wa ba'du muti sebagiane salaf iku hadir sapa ba'dum al jama'ata ing jamaah walam ya'rif lan ora weruh sapa ba'dum qattu kelawan babar pisan ora weruman ing wong ala yaminihi kang tetep ing atase arah tengene ba'duhum wa shimalihi lan arah kiwehe ba'duhum. Waqad kana lan teman-teman ana apa wajib qalbi Ibrahim rigele gugure ati Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wa alihi wasallam gedebluge ati Nabi Ibrahim aniku yusma'u dirungu apa wajib qalbi Ibrahim ala bu'di milaini ing atase jarak adoh 2 mil wa jama'atun utawi sak golongan salafus saleh iku kanat ana apa kelakuan aniku tasfarru dadi pucat apa wujuhum pira-pira wajah jamaah wa tarta'idulan dadi ndregdeg apa faraisuhum pira-pira otote jamaah ana sing maknani otot gulu jamaah farisah wa kullu dzalika uti sekabiane mengkono-mengkono lam yuhissa Muslim ibn Yassar ila akhirih ku ghairu mustab'adin ora diwilang-wilang aduh. Bahkan kelipatan dari semua itu juga menjadi sejarah yang membuktikan. Fa inna dha'afahu mangka setune pira-pira tikelane zalik iku musyahadun disakseni fihi mami ahli dunya ing dalam pira-pira sejagatiye ahli dunya. Wa khaufi mulukid dunya lan wedi ing pira-pira raja dunya. Ma'adhafihim min dalam sertane apese muluk wa ajzihim lan tegese apese muluk wa khasasatil hududzi lan inai pira-pira bagian al hasilati kang hasil minhum saking muluk
hatta yadkhula sehingga manjing sopal wahid wong siji ala malikin ing atase raja aw wazirin atawa menteri wa yuhadditsulan ngomongi sapa malik hu ing ahad bi muhimmatin kelawan perkara kang penting summa yakhruju mongko kari-kari metu sapa wahid walau suila lan namun ditakoni sapa wahid amman saking wong hawalaihi kang tetep ing dalam kiwe tengene wahid aw an thawbil malikata saking pakaiane raja lakana maka yakti ana sapa wahid aniku layak diru ora mampu sapa wahid ora mampu alal ikhbari ngatas nyeritaaken anhu saking man hawalaihi lishtighali hammihi atau anhu saking thawbil malik lishtighali hammihi krana ketunggule perhatiane wahid bihi kelawan malik an thawbihi ando saking pakaiane malik wa anil hadirin dan saking pira-pira wong kang hadir haulahu ing dalam kiwe tengene malik walikullin darajatum mimma amilu walikullin dan iku kedue saben-saben wong siji darajatun utai pira-pira derajat mimma saking perkara amilu kang nglakoni sapa kullin fahadzu kulli wahidin mangka utai bagiane saben-saben wong siji min salati saking salati wahid iku bi qadri khafi kelawan ukuran wedhiye kulli wahid wa khusyu'ihi lan khusyu'i kulli wahid wa ta'zimihi lan ngagungakene kulli wahid fa inna mawdi'an nadhrillahi ta'ala mangka setune panggonan ningalane Allah taala iku ilal qulubi maring pira-pira ati duna zahiril harakati ora zahire pira-pira gerakan walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono mawdi'un nadhrillah ilal qulub qala ngandika sapa bandu sahabati sebagian sahabat radhiyallahu anhum wa radhiya anna bihim yuhsyaru bakal digiring sapa annasu manusa yaumul qiyamati dalam dina kiamat oleh digiring ala misli hayatihim ing atase padane pira-pira tingkai nas fi sholati ing dalam waktu salat minat tumakninati saking tumakninah wal hudu ilan tenang wa min wujudin naimilan saking anai nikmat salate nikmat atau kepaksa biha kelawan salat wal ladzati lan lezat walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener apa sing bener fa innahu walaqad sadaqa lajati teman-teman bener sapa ba'du sahabah fa innahu mangkostune kelakuan iku yuhsyaru digiring sapa kullun saben-saben wong siji oleh digiring alama hale netepi ing atase perkara mata kang mati sapa kullun alaihi ngatase ma wa yamutulan mati sapa kullun alama hale netepi ngatase perkara asya kang urip sapa kullun alaihi ngatase ma wa yura alan direksa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono yuhsyaru apa halu qalbika dan natine kullun la halu qalabihi ora keadaan awake kullun ya pan qalbun ati kapan qalab awak famin sifatil qulubi mangqa saking pira-pira sifate pira-pira ati tusahu dicitak apa suwaru piro-piro gambar fil akhirati dalam akhirat walayan julan ora bisa selamat sapa ilaman kecuali wong ada kang nekani sapa man Allah ing Allah oleh nekani bi qalbin kelawan ati salimin kang selamat kama qala ta'ala fi kitabihi yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, tadi wong salat iku macam-macam. Ana sing awal sampai akhir tutup sembayang, sekejap pun hatinya tidak pernah hadir. Ana wong sing tutup sing awal sampai akhir, hatinya selalu hadir. Tidak pernah lalai bareng sekejap. Perhatiannya total dengan salat sampai-sampai siapa dan apa yang terjadi di depannya dia tidak tahu. Karena itu kemarin disampaikan Syekh Muslim bin Yasar sholat ning masjidnya masjid kota, masjid rame, masjid pasar, masjid jami, masjid besar. Loh, ana sakarigel di tengah beliau sedang sholat, ya ora weru, ora kerasa, padahal uwong pada geger berkerumun, nembe weru nembe nges setelah salam, masya Allah. Ana maning dijelaskan salafus soleh yang ketika sholat dia sudah tidak kenal siapa di samping kanannya, siapa di samping kirinya. Bahkan Nabi Ibrahim
ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, itu beliau ketika sedang sholat itu maka seperti ada suara benda yang jatuh di dadanya. Dan itu hatinya. Hatiku maksudnya apa sih? Atiku, awas ya, qalbun itu maknanya dudu ati. Dudu ati sing sampean biasa di sambal goreng nggak duduk. Qalbun iku maknanya sing pas sing tepat itu jantung. No, jadi qalbun itu jantung. Maka ketika dikatakan bahwa wajibu qalbi Ibrahim, wajib itu asal maknanya benda yang jatuh. Maka ini maksud adalah apa? Detak jantungnya Nabi Ibrahim. Deg-degannya Nabi Ibrahim. Deg-degan jantungnya Nabi Ibrahim ketika sedang sholat. Itu terdengar dari jarak yang jauhnya 2 mil. Hampir 3 kilometer setengah. Hampir 3 kilometer setengah. 3 kilometer lebih. 2 mil itu. Karena 1 mil itu 1,5 kilo lebih. Deg-degane jantungnya Nabi Ibrahim. Ana maning sing kapan wis muni sembayang, wajahnya pucat. Otot-ototnya bergetar. Ora ketahan. Lah, hal itu bukan sesuatu yang mustahil. Toh kelipatan dari keadaan yang seperti itu bisa terjadi ketika seseorang menghadapi penguasa dunia. Paham dorong? Paham dorong? Iya. Padahal sing arane penguasa dunia ku apa sih? Hakikatnya mereka tidak punya kuasa. Hakikatnya mereka lemah. Kalaupun mereka memberi, apa yang diberikan oleh mereka itu nggak begitu berarti. Tapi coba perhatikan, ana wong sing nalikane oleh undangan ning raja atau marak ngadep ning menteri, toli diomongi tugas sing penting, pragat metu, beliwane suwe-suwe kan. Metu toli ditakoni, mau ning pinggire Pak Menteri ana sapa? Mau raja, Pak Presiden ngenggo sarunge sarung cap apa? Pasti jawabannya beli kober ndeleng sarung. Paham tuh? Beli koper. Maka wong sing wis atiye yakine mancelenge mantepe karo Gusti Allah luar biasa. Ditakoni mau ning pinggir sira sembayang karena sapa? Beli koper mikiri wong, fokus karo Gusti. Paham dong? Walikullin darajatun mimma amilu. Jadi masing-masing yo ana tingkatane dewek. Maka kekhusyuan dan kehuduran hati seseorang saat sholat itu ditentukan dari seberapa kadar rasa takutnya dan takzimnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu wong sembayang aja mung fokus karo gerakan zahir, bacaan zahir bae, tapi diopeni atiye. Mergo Gusti Allah iku nyawange sing disawang hati. Dudu zahir gerakan. Nah, karena itu sebagian sahabat ada yang mengatakan yusyarul annasu yaumal qiyamah ala mithli hayatin fis shalah. Bahwa besok manusia ku kabeh awit zaman Nabi Adam digiring, dikumpulaken dari siji ning mauqif, ning arasatul qiyamah, ning mahsyar. Lah ketika mereka digiring setelah dibangkitkan dari kuburnya, itu mereka bentuk dan rupa mereka itu bentuk rupa mereka saat dulu ketika di dunia sholat. Jadi kapan sholatnya celingukan, ya digiring marah di masyarakat karo celingak. Bakal sholatnya karo kekukur baik, digiring ya kekukur baik kayak wong panuwen kah? No. Minatu makninati wal hudu. Kapan sholatnya tenang, maka melakui karo tenang. Kapan sholatnya happy, nikmat, maka melakui karo nikmat. Tapi kapan sholatnya kepaksa, lagi enak-enak turu di tangan, nah kalau sembahyang koyok kiyong koyok beli, ya kayak wong diseret-seret nih karena kayak lendak.
Jadi ada sebagian sahabat mengatakan bahwa manusia nanti dibangkitkan dari kubur kemudian digiring menuju mahsyar, itu bentuk mereka, keadaan mereka menggambarkan keadaan mereka saat dulu di dunia sholat. Makanya sholat sing sumeh, sing seneng, sing bahagia, sing nikmat, sing tenang. Apa yang dikatakan itu benar, karena berkali-kali ditegaskan yuhsyaru kullun ala ma mata alaih wa yamut ala ma asya alaih. Bahwa orang itu nanti digiring menuju mahsyar tergantung keadaan matinya. Dan orang itu mati tergantung keadaan hidupnya. Lah kang dimaksud keadaan ningkene duduk keadaan fisik, tapi keadaan hati. Maka di akhirat bentuk kita nanti diciptak oleh Allah itu berdasarkan sifat yang tertanam dalam hati. Kapan wong atiye nyewotan, engko rupae besok ning akhirat wah wis abang ireng beli keluar. No, malah mungkin nongol sumuwe. Lu min sifatil qulub tusaghus suwar fil akhirah. Jadi bentuk kita di akhirat itu dicetak dari sifat hati kita saat di dunia. Maka wong rupai blesak sing bisa selamat hanya wong sing atiye ati kang selamat. Bayanud dawai ay hadza tegese utawi kiku bayanud dawai nerangaken obat an-nafi ikang manfaat fi huduril qalbi dalam hadire ati. Apa ki obate ki sing cespleng ambir atiye bisa hadir. Ya alam ngerti sapa sira annal mukmina ing setune wong mukmin iku la budda ora kena ora. Wa ayyakuna lan nyentana sapa mukmin aniku muazziman wong kang ngagungaken lillahi taala maring Allah taala. Wa khaifan lan wong kang wedi min saking Allah sekaligus warajian lan wong kang ngarep-ngarep lahu maring Allah. Wa mustahiyan lan wong kang isin min taqsirihi saking pepekae mukmin. Falayan fakum mongko ora dadi pecat, ora dadi ucul sapa mukmin an hadhil ahwali saking iki pira-pira keadaan ba'da imanihin dalam sawise imani mukmin. Wa ing kanat halis senajan ana apa kuwatuha kuwate hadhil ahwal anaiku biqadri kuwati yakinihi kelawan kadar kuwate keyakinane mukmin. Jadi kuat tidaknya takzim kita, kuat tidaknya rasa takut kita, kuat tidaknya harapan kita, kuat tidaknya rasa malu kita, itu tergantung kuat tidaknya keyakinan kita. Fanfikakuhu mangka utawi dadi pecate mukmin anha saking hadhil ahwal fi sholati dalam waktu salat iku la sababa ora ana penyebab iku tetep lahu kedue infikakuh illa tafriqul fikri kecuali pecahe pikiran wa taqsimul khatiri lan kebagiye krenteg wa ghaibatul qalbi lan ghaibe ati lungai ati anil munajati saking munajat wal ghaflatu lan kelalen anis sholati saking salat fala yulhi mangko orang ngelalekaken anis sholati saking salat apa illal khawatiru kecuali pira-pira krenteg alwaridatu kang teka asyghilatu kang nunggulaken wa dawa utai obat fi ihdoril qalbi ing dalam nekaken hati huwa ya dawa iku dafutil kal khawatiri nolak mengkono-mengkono pira-pira kerentek alwaridati kang teka wala yudfa'ulan ora bisa ditolak apa syai'u suwiji-wiji illa bidaf'i sababi kecuali kelawan nolak sebab syai' fal yu'lam mangko becik dikinawuri apa sababuhu sebabe syai' wa sababu tawarudil khawatiri utai sabab dadi tekane pira-pira kerentek iku imayakuna nakalane nyentana apa sabab aniku amron perkara kharijan kang eksternal kang jaba au amron atau perkara fi dzatihi kang tetep ing dalam zate khatir zate wong ya batinan kang batin. Amal kharijan apa utawi kang njaba penyebab yang
bersifat luar, iku fama mengko perkara yaqra'u kang dog-dog apa ma as-sam'a ing pengrungu, au yadharu atau pertela apa ma lil basari maring peninggal. Fa inna dzalika mengko setune mengkono-mengkono ma yaqra'u sam'a au yadharu lil basar, iku qad yahtatifu terkadang nyerabut nyawut iku qad yahtatifu terkadang nyawut apa dzalik alhamma ing perhatian, hatta yatba'a sehingga manut apa ham hu ing dzalik wayan sorifalan dari budalan apa ham fihi ing dalam dzalik. Nah, kapan perhatian kita sudah tertarik, sudah berpaling, semayan jarum mengko keri-keri dari ketarik, minhu saking dzalik opal fikru mikir ila ghairihi maring liyane dzalik, wa yatasalsalulan dari berantai apa al fikr, wa yakunu anapoli bisaru ningali aniku sababan sebab lil afkari maring pira-pira pikiran, sematasiru mongko keri-keri dadi apa bantu til kalafkari sebagiane mengkono-mengkono pira-pira pikiran dadi ku sababan sebab lil ba'di maring sebagian kang liyan. Wa manuti sapa niku kawiyat kuat apa niyatu niyatiman wa alat lan luhur apa himmatuhu sejagatine man, lam yulhi mongko ora nglalekaken hi ing man apa ma perkara yajri kang lumaku apa ma ala hawasihi ngatasi pira-pira panca indra iman pun. Fanfikakuhu an hafiz salat la sababalu illa tafriqul fikr, maka terlepasnya takzim, takut, harapan, rasa malu saat sholat tidak ada yang menyebabkan selain karena pikiran yang tidak fokus, tafriqul fikr. Pikirannya boh separan-paran mendih. No. Penyebabnya adalah karena lintasan kita yang terbagi bagi, sedangkan hati kita cuma satu. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Maka akhirnya terbagi pikirannya. Bukan hanya tentang sholat. Lah, kapan misalnya perhatian kepada yang lain itu terlalu dominan, malah bisa terjadi laka pikiran ning sholat sama sekali. Paham ya? Yes. Nah, dengan demikian, maka yang membuat seseorang itu lalai ketika sholat adalah apa? Lintasan-lintasan yang datang dan mengganggu. Lah obatnya priben? Ya obatnya lintasan-lintasan yang berpotensi mengganggu pikiran dan hati kita, itu kita tolak. Paham ya? No. Uang bakal mangan sabrang mencret, berarti bakal pengen aja mencret aja mangan sabrang. Uang bahkan delengguan kerungukan sembayange olah konsentrasi, ya aja delengguan, ya aja ngerongokaken kuwen. Paham durung? Yudfa'us syai'u bidaf isababi. Pun. Lah, lintasan yang datang dan mengganggu pikiran serta hati kita itu ada yang datang dari luar, ada yang datang dari dalam. Yang dari luar adalah yang didengar oleh telinga kita, yang terlihat oleh mata kita. Ini seringkali akan merampas perhatian kita, sehingga perhatian kita bukan pada sholat, tapi apa yang dilihat dan didengar. Langkau kapan perhatian kita itu sudah teralihkan, itu biasanya apa? Akhirnya kepikiran. Kapan wis kepikiran, iki toli tasalsul, orang mandek ngerembet tandorong. Masya Allah. Kerungu suara motor. Plekopok. Awalnya sing melintas ki suara motor sing blekopok. Akhirnya tasalsul. Kan kaya motor Honda ta motor Suzuki. No iya. Honda kaya Honda metuan sing suara mekono ku metuan tahun pira ya. Iku tasalsul wis ora mandeg man. Bakal wis dituruti. Paham durung? Loh, sampai tekan kepikiran kane wonge sing numpaki wonge tuwatan nom. Lanang to wadon, iku ya Masya Allah, anak keperluan apa sih mikir mengonon? Oleh keuntungan apa? Paham ya? Ini yang dimaksud dengan wayatasal. Jadi ketika sekali pikiran itu ketarik oleh perhatian yang teralihkan dari sholat,
maka akan tasalsul. Mikirnya nyambung terus, berantai-rantai. Dengan demikian, konklusinya melihat itu membuat kita mikir. Nah, mikir itu nanti bisa berantai. Sebagian menjadi sebab, sebagian yang lain. Karenanya ambil aja mikir, berarti usahakan aja ana sing dideleng. Atau setidaknya jangan melihat yang membuat perhatian kita itu teralihkan. Paham dong? No. Oleh karenanya orang yang niatnya kuat, himmahnya tinggi, lah itu apapun yang ditangkap oleh panca inderanya itu bagi mereka tidak mengganggu sama sekali. Kenapa? Karena mereka melihat semua itu biasa saja, nggak perlu dipikir. Paham tidak? Yang penting bagi mereka cuma Allah. Qulillah tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Lah kita kan suara blekopoknya motor beda yang penting sampai dipikir pirang-pirang menit. Paham dong? Malah peragat sembahyang masih terus tasalsul. Baru beli mau kita lagi sembahyang. Walakin ad-dha'ifa lan tetapi ne wong kang apa sih kula buddha ora kena ora ayat tafarraqa saking nyento dadi pisah-pisah, dadi perenca-perenca. Apa fikruhu pikirane dhaif. Lah orang yang lemah niatnya, lemah cita-citanya, rendah cita-citanya, itu pikirannya pasti nglambyar. Ya tafarraq iku nglambyar, separan-paran mendendora. Nah, fa'ila juga mengkoti penanganane dhaif iku qat'u hadhil asbabi megot ikilah pira-pira sebab. Bi ayahudda kelawan nyata ngeremaken sapa dhaif basarahu ing peningale dhaif. Au yusalli ta salat sapa dhaif fi baitin ing dalam umam muslimin kang peteng. Wala yatru kalan ora ninggalaken sapa dhaif baine ing dalam antarane ngarepe dhaif aja ninggalaken ma ing perkara yasyghalu kang nungkulaken apa mah hissahu ing panca indra dhaif. Wa yaqrubalan marak sapa dhaif min haitin saking tembok inda salatin dalam nalikane salati dhaif hatta la tattasi'a sehingga ora dadi jembar apa masafatu basarihi jarak peningale dhaif. Wa yahtarizalan dadi ngreksa sapa dhaif minas salati saking salat ala syari'i ing atase dalan raya wa fil mawadhi'lan dalam pira-pira panggonan al mangkusyati kang diukir al masnu'ati kang digawe. No, yang di model-model wa alal furushilan ing atase pira-pira lemet al masbughati kang diwedel diwarna. Walidzalik lan krono are mengkono-mengkono ayahudda basarahu ila akhirih kana nasabal muta'abbiduna pira-pira kang ahli ibadah minhum saking salafus saleh aniku ya ta'abbaduna pada ibadah sapa muta'abbidun fi baitin ing dalam kamar ya. Kapan bait maknane kamar? Fi baitin ing dalam kamar saghirin kang cilik muzlimin kang peteng. Saatuhu kang utai luase bait iku biqadri sujudi kelawan ukuran sujud. Liyakuna supaya ana padzalika mengkono-mengkono ya ta'abbadun fi baitin saghirin muzlim aniku ajma'a luwi ngumpulaken lil hammi maring ham perhatian. Tapi wal aqwiya utai pira-pira wong kang kuat iku kanu ana sapa aqwiya aniku yahduruna pada nekani sapa aqwiya al masajid yang pira-pira masjid wa yaghudduna lan pada ngeremaken sapa aqwiya al basara yang peninggal wala yujawizuna lan orang ngelewati sapa aqwiya bihi kelan basar maudhi'a sujuding panggonan sujud wa yarona lan ningali sapa aqwiya kamal salat ing sempurna salat fi Allah ya'rifa ing dalam nyenta ora ngawerui sapa haduhum salah sijine aqwiya ora ngawerui man ing wong ala yaminihi kang tetep ing atase arah tengene ahad au shimal ya tawa arah kiwe ahad wa kana sapa Ibnu Umar sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa ansari sahabat radhiyallahu anhum aniku la yad'u ora ninggalaken sapa Ibnu Umar fi maudhi'is salati ing dalam panggonan salat ora ninggalaken mushafan ing mushaf wala saifan lan ora pedang illa naza'a kecuali nyopot sapa Ibnu Umar hu ing mushaf au saif wala kitaban lan ora ing tulisan illa maha kecuali ngapus sapa Ibnu Umar hu ing kitab. Loh pun namun orang-orang yang lemah yang mudah terganggu pikirannya dengan apa yang dia lihat dan dia dengar, apa yang dia rasakan, yang dia sentuh, maka pasti tidak bisa tidak. Ketika sholat pikirannya akan bercabang kemana-mana. Oleh karena itu penanganannya
dengan memutus sebab-sebab yang membuat dia berpikir. Caranya priben, matai merem. Perlu tertambah ini. Kalau pendengaran dia juga mudah terganggu, wayarapan sembayang disumpel kupingnya kayak wong kopoken kah. Oh, sumpel. Iya. Wes. Atau sholat. Jadi matai merem. Ini secara fikih wong sembayang matai merem nih Fathul ini diterangkan makruh hukumnya. Tapi bagi Imam Ghazali, kalau memang dengan memejamkan mata kita bisa khusyuk, maka harus dengan memejamkan mata. Paham ya? Yes. Atau mungkin bisa dengan cara sholat di kamar kecil yang gelap. Dan jangan biarkan di dalamnya itu ada sesuatu yang bisa menarik perhatian panca indera. Kosongkan, betul-betul kosong, tidak ada apa-apa. Seperti yang dijelaskan oleh Syekhuna kemarin. Orang yang khalwah itu. Kemudian usahakan mendekat ke tembok. Agar apa? Agar jarak pandang mata itu terbatas. Semakin luas jarak pandang mata, maka semakin banyak yang mengganggu pikiran. Paham dulu? Wa yahtariz minas sholati ala syari'. Hindari sholat di jalan. Hindari sholat di tempat-tempat yang ada ukirannya, yang di model-model. Hindari sholat di gelaran-gelaran yang berwarna-warna, apalagi anak gambare. Makanya kula pengen mondok ning Lasem. Tahun 95 awal kula mondok ning Lasem, kaget kula. Bocah santri kene ku bener beli jari kita ya. Apa? Wong sejadah wis karuan bagus-bagus supaya sembayang diwalik. Sejadah diwalik, itu sudah biasa. Syaikhunanya sendiri dibalik sejadahnya. Jadi sholatnya itu yang gak ada gambarnya. Kenapa? Kapan ada gambar? Masya Allah, kepikiran. Apa maning gambar masjid sing sakae dawa atau diduri lancip kah? Atau sing sembayang bocah wadon pisan. Aduh, wis Masya Allah. Iya dari pikiran beli. Kenapa sengaja? Banyak. Kita menyaksikan orang-orang yang ketika sholat pakai sejadah, itu sejadahnya dibalik. Sejadahnya dibalik. Kelambi sing putih. No, sarunge diusahakan sing putih. Angel lurus sarung putih, ya wis mangkane nganggo kiai pengen ketika mereka berinteraksi sehari-hari pakai sarung, pakai baju, tapi waya sembahyang nganggo jubah. Mbah Mahrus waya sembahyang tetap nganggo jubah. Jadi jubah kan nganggo sembahyang dulu nganggo demo. No. Iya. Kanggo interaksi ya nganggo sarung biasa, lambi. Pakai jubah. Imamanya dipakai jubah. Dipakai ketika untuk sholat. Dipakai untuk sholat. Putih kabeh. Masih ini Masya Allah. Wis mukenai merayang mukenai lu merayang. No. Ya karuan go dobelan sing go dobelan ya mung bae dobelannya kan akhirnya ketenger. Tulisannya coblos kumisku. Sing siji lagi takbir kan merem-merem takbir bu. Allahu Akbar wis dadi melek la Ajinomoto. Ini mengganggu ini. Maka bila perlu sekalipun ini bukan sebuah keharusan, bila perlu sembayang iku sing seragam, putih-putih kabeh ambir lah kesing dipikir. No, kunci sing kene putih, kene ireng, kene abang, kene oren. Mungkin wis macam-macam segianku. No, kene gambar kembang, kene gambar wayang, maling-malingan anak dalang. Ya Allah. Ya kepikiran wong sembahyang kepikiran. Sirai khusyuk tapi ganggu wong sejen, Kang. Paham ya? Walidzalik kanal muta'abbiduna minhum yata'abbadun fi baitin saghirin mudlim. Karena itu orang-orang yang memang profesinya adalah ibadah, ya mereka para ahli ibadah itu dulu mereka ketika ibadah sholat itu mereka sholat di tempat di kamar yang kecil gelap, yang ukuran kamar itu hanya cukup untuk digunakan sujud. Bayangkan.
Mung cukup kanggo sujud. Agar apa? Agar bisa lebih membuat mereka fokus. Paham tidak? Namun itu yang merasa hatinya lemah, yang menyadari hatinya, pikirannya gampang terganggu. Mereka yang kuat enggak. Mereka datang ke masjid biasa. No, ketika ada yang tidak boleh dilihat, yang mereka pejamkan matanya. No, paling tidak mereka pakai kacamata, karena kacamata itu bisa meminimalisir maksiatnya mata. Apalagi kalau kacamata hitam. No. Ini bisa meminimalisir. Loh, iya betul. Maksiat itu kalau tidak bisa ditinggalkan seluruhnya, maka paling tidak separohnya, sepertiganya. Jadi guru saya ada yang menganjurkan pakai kacamata itu ketika kita bepergian, karena itu bisa meminimalisir pandangan kita. Setidaknya kita bisa meninggalkan semuanya. Apalagi kacamata hitam. Itu sudah mengurangi maksiat, pandangan, ditambah lagi membuat kita selalu husnuzon. Uangku pada KB. No. Wala yujabizuna bihi mawdi'as sujud, dan ketika mereka salat, maka mata mereka fokus hanya pada tempat sujud, tidak melewati tempat sujud. Dan mereka punya keyakinan bahwa sempurna sholat itu ketika sedang sholat tidak tahu siapa yang ada di samping kanan kirinya. Sahabat Abdullah bin Umar. Lah ini penegasan apa yang dikatakan dan diterangkan Syekhuna kemarin. Sahabat Abdullah ibn Umar, beliau di tempat sholatnya itu tidak pernah meninggalkan mushaf, tidak pernah meninggalkan pedang, kecuali mushaf itu ditaruh, pedang itu dilepaskan, ditaruh. Kalau ada tulisan di tempat beliau sholat, maka tulisannya dihapus. Jadi tidak ada yang mengganggu. Paham belum? Nah, itu maka apa yang kemudian praktek dilakukan oleh para sufi ketika memerintahkan muridnya khalwat itu dicontohkan oleh para sahabat. Paham tidak? Amal asbab ana pun te pira-pira sebab al batina tukang batin iku fa ya mengeti asbab batina iku asyadul wi banget. Fa innaman mangka setuhune wong tasya'abat kang dari cabang-cabang. No syu'bah, syu'abul iman, cabang-cabang iman. Tasya'abat kang dari cabang-cabang biklan man apa alhumumu pira-pira prihatin, apa alhumum pira-pira perhatian fi audiyatid dunya ing dalam pira-pira lembah dunia, jurang dunia. Lam yanhasir iku lam yahsir ora dari karing kesapa fikru fikirane man fi fanin ing dalem macem wahidin kang siji balaya zalu balik ora mari-mari sapa man ora mari-mari ku yatiru mabur-mabur sapa man, maksudnya pikirane mabur-mabur min janibin saking siji sisi ila janibin maring sisi kang liyan wa ghaddul basari ting ngermaken mata iku layugni ora nyembugiaken apa ghaddul basar hi ing man fa inna ma mangko setune perkara wa ta'a kang tumbi bapa ma fil qalbi dalam ati min qablu saking sadurunge ghaddul basar iku kafin nyukupi fi syughli ing dalam ketungkul fa hadza mangko tawi iki maniku tariqu ta dalane hadza iku ayarad dan yentom balekaken sapa hadza an nafsa ing nafsu qahron kelawan paksa ila fahmi maring maham perkara taqra kang maca sapa sira hu ing ma fi shalat ing dalam salat wa yashghalu lan nungkulaken sapa hadza ha ing nafsu bihi kelawan ma an ghairihi saking liyane ma wa yu'inulan nulungi hu ing hadza ala dalika ing atase mengkono ayaruda apa ayastaida nyentos siap-siap sapa hadza lahu maring dzalik qabla tahrimin dalam sadurunge takbiratul ihram bi salati kelan salat bi ayu jaddida kelawan nyentong nganyar-nganyaraken sapa ala nafsi ngat sawak deke hada dzikrul akhirat ing aling akhirat wa mauqifal munajati lan gon mandeg munajat gon mandege munajat wa khataral maqamilan ngawatirakene jumeneng wa khataral muqamilan ngawatirakene jumeneng baina yadayil lain dalam antaraning ngersane Allah azza wajal wa haulal matla'i lan pekewe matla'ul qiyamah
wa haulal matlaqilan pekewe kiamat wa yufarriqu lan ngosongaken sapa wong qalbahu ing atine hadza isi wong qabla tahrim dalam sadurunge takbiratul ihram bis salati kelan salat amma saking perkara yuhimu kang mentingaken apa mahu ing hadza wala yatrukalan ora ninggalaken sapa hadzal nafsi maring adeke hadza syughlan ing ketungkul yaltafitu kang dadi noleh ilahi maring syughul apa khatiruhu krentege hadza qala ngandika sapa nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Utsman bin Abi Syaibah teman Utsman bin Abi Syaibah radhiyallahu anhu an sair sahabat radhiyallahu anhum inni satune ingsun iku nasitu kelalen sapa ingsun anaku lan yen ngucap sapa ingsun laka maring sira ngucape apa ngucap takhammaril qidra alladhi fil bait takhammar nutupana sapa sira al qidra ing panci pendil alladzi fil baiti kang tetep ing dalam umma panci kadurung ditutup tutupan fa innahu mangko setune kelakon iku layem bagi ora seyogja apa ayakuna nyentana niku fil baiti dalam umma apa syai'un sewiji-wiji yashghalu kang nunggulaken apa syai'an nas sing menusaan salatim saking salatin nas fa hadza mangko tawiki iku tariqu taskinil afkari dalane ngenengaken pira-pira pikiran pun lah faktor internal atau faktor batin ini lebih berat lagi. Orang yang perhatiannya itu bercabang-cabang, ngurusi santri, ngurusi organisasi, ngurusi jam'iyah, ngurusi politik, ngurusi tamu, ngurusi wah, iya kan? Kutasya'abat. Fi audiyatid dunia. Orang yang pikirannya, perhatiannya bercabang-cabang ke berbagai lembah dunia. Yakin gini, cabangnya semakin dekat, raya semakin banyak ini. Iya. Kelambi raya nembe siji, paketane durung. Ya, kok kiki pur paketane, tapi ku nembe paketan kalengan jaburan plerede durung. Kok kanggo jakate durung. Lah, engko kanggo lau dinarayae biasa sedulur pada marak enake menuwi apa durung disiapaken. Lah engko silaturahmi mende dingin aja gara silaturahmi anak ki njaluk nadran kuning pancura dari situ tuku apa. Ya Allah tasya'abat. Lam yanhasir fikruhu fi fannin wahid. Pikirannya itu tidak terbatas hanya pada satu macam, tapi pirang-pirang macam. Bala yazalu yatir min janib ila janib. Pikirannya mabur dari sini ke situ, ke sana, muter-muter. Maka memejamkan mata itu belum cukup. Paham dorong Kenapa? Karena apa yang dilihat sebelumnya itu sudah membuat pikiran dia sibuk, membuat dia terganggu. Paham dong? Ana wong sepisan deleng, wah wis masya Allah, pikiran boy, sampai dipikir wah. Loh, maka untuk yang seperti ini caranya mau tidak mau. Nafsu ini harus dipaksa sepanjang sholat agar memahami apa yang dia baca, apa yang dia lafalkan, apa yang dia kerja. Kudu dipaksa. Tanpa itu nggak bisa. Karena bagaimanapun al-masyghul la yushghal. Pikiran itu kalau sudah disibukkan dengan satu kesibukan, maka tidak bisa disibukkan dengan yang lain. Karenanya ketika kita sudah paksa hati ini untuk memikirkan apa yang dibaca, maka ini diharapkan tidak akan diganggu oleh pikiran-pikiran yang lain. Wis. Wa isghilaha bihi an ghairi. Sibukkan nafsu kita dengan apa yang dibaca, jangan sampai terpikir yang lain. Nah, di samping itu maka ada yang bisa membantu memudahkan jalan agar kita bisa memaksa nafsu kita untuk memikirkan apa yang kita baca saat sholat. Yaitu apa? Adanya persiapan sebelum takbiratul ihram. Bi ayyujaddid ala nafsi dzikrul akhirah. Bagaimana agar sebelum kita
Allahu Akbar, hati ini ingat akhirat dulu. Itulah kenapa Kiai Jawa dulu mengajarkan pujian. Sangung mati dudu beras dudu pari, sangung mati ilmu ingkang manjing ati, lanang lan wadon. Ada pujian-pujian yang bertujuan untuk membuat hati kita itu ingat akhirat. No. Ana sing digambaraken engko dibuntel karo lawan putih. Engko dianter karo apa mereka kendaraan roda papat. Maksudnya apa? Katil. No, wongnya kan papat sing gotong. Iya kan? Kita diingatkan untuk itu. Sehingga apa? Sehingga ini membantu kita untuk bisa lebih fokus saat sholat. Makanya jangan dibid'ahkan blog. No, kan. Kunci pujian bid'ah. Pujian itu bukan tujuan. Pujian-pujian yang dipanjatkan sebelum sholat. Dan saya malah lebih suka yang model zaman dulu daripada mana pujian sih. Ya Toibah, ya Toibah sih. Hari kunci dudu sholawatan kunku. Nasyid nyanyian. Ana maning apa pujiannya ka maning? Wahdana dan lah semua. Sidang ana wong pujian sedurunge sembayang pujiannya Magadir. Kudu beli Magadir gua apa? Itu surat cinta Magadir kok. No, ya Allah. Umure bakal bahasa Arab berarti sholawatan. Wong ilahi nasrul firdausi ahla jimuni sholawatan ngendi sholawate. Ya Allah. Itulah akibat daripada bodoh yang dipelihara seperti itu. Pujian Jawa sing memang kita ngerti maknane. Ngerti maknanya. Ini membantu betul persiapan kita sebelum Allahu Akbar. Paham ya? No, Masya Allah. Kan ada cerita kiamat, cerita mati, cerita kok besok bakal ini, bakal itu. No. Kemudian lagi sebelum takbiratul ihram kosongkan hati dari semua yang menurut hati itu penting. Pokoknya jangan tinggalkan kesibukan yang kemudian menarik perhatian pikiran. Kosongkan dari semua. Lah, tadi maknanya beribadah maknanya apa yang mungkin terpikir saat sholat itu kira-kira diselesaikan. Makanya Kanjeng Nabi ngomong, nalikane panganane wis anak, toli tiba waktu sholat, aja sholat dingin, mangana dingin. Sebab lamun sholat dingin go sholatnya kepikiran mangan bagen ora mangan kepikiran sholat. No. Filosofinya begitu. Wong wadon lamun lagi gegoreng pragataken dingin. Lagi masak sekiranya lamun ditinggal tiba kali kepikiran pateni dingin. Lamun duwe pindang diamankan dulu apa maning akeko kucing maning kucingnya kucing garong pisan. Wah wis. No. Loh Kanjeng Nabi begitu. Kanjeng Nabi berkata kepada sahabat Utsman ibnu Abi Syaibah, saya lupa mengatakan kepadamu, tutup panci yang di rumah. Kalian jare Kanjeng Nabi tapi ngomong makonanku. Akhirnya apa? Akhirnya nalikane semen kepikiran dah panciye durung ditutup. Paham durung? Jadi semua yang bisa membuat kita saat sholat terpikir selesaikan. Jelas ya? Meski carai ngantengaken pikiran ambil aja liar. Lalamun dengan cara dan obat ini masih durung gelem anteng. Maka caranya adalah ibarat orang sakit itu kalau sudah diobati ini itu masih juga belum sembuh ya sudah. Langkah berikutnya dijamui karo jamu urus. Jamu urus itu jamu yang menguras semua makanan minuman dalam perut itu keluar semua sampai kosong, lemes, dedes, pucat. Nah, karena sing nyebabaken mau gering kan panganan, ya kan? Maka dikosongaken bokat ana racune anape dikeluaran jamu urus. Fa ingkana mangkala anak.
Apa kelakuan aniku la yaskunu ora anteng apa haijul afkari gejolake pira-pira pikiran bihadad dawai kelawan iki obat al musakkini kang ngenengaken fala yunji mongko ora nyelametaken hu ing haijul afkar apa illal mushilu kecuali obat urus-urus. Alladzi yaqta'u kang megot apa mushil maddatad da'i ing bibite penyakit min a'maqil uruqi saking pira-pira jeroe pira-pira otot. Jadi yang bisa mencabut, mengeluarkan bibitnya penyakit dari ototnya. Kapan bibitnya orang kecabut kan yang kowe muncul maning, nongol maning, kumat maning, maka sing bibite sing kudu dipangkas. Wa huwa utai al mushil. Apa obat urus-urus e? Iku ayan dzura nyento Iku ayan duru nyento angen-angen. Iku ayan duru nyento angen-angen. Kapan lafad nazara yang duru suwise laka ila maka maknane angen-angen. Kapan suwise ana ila maknane ningali. Iku ayan duru nyento angen-angen sapa wong fil umurin dalam pira-pira perkara syaghilati kang nunggulaken as-sarifati kang ngenggoaken lagu maring wong, ngenggoaken an ihdharil qalbi saking nekaaken ati wala syakalan ora namang mangiku mujud fi anda ing dalam sutune umur iku ta'udu balik apa umur ila muhimmatihi maring pira-pira perkara pentinge wong wa anna halan setuhune muhimmat iku innama sorot aing pesene dadi apa muhimmat dadi ku muhimmatin pira-pira perkara kang penting li syahawatihi krana pira-pira syahwati wong fa yu'aqibu mongko nyetrap ngukum nyiksa sapa wong nafsahu ing nafsune wong bin nuzu'i kelawan nyabut antil kasyahwati saking mengkono-mengkono syahwat wa qad itil kal ala iqilan megot mengkono-mengkono pira-pira hubungan fa kullu ma mangkoti sekabehane perkara yasyghalu kang nungkulaken apa mahu ing wong an salati saking salati wong iku fawa mangkoti ma yushghiluhu iku diddu dinihi lawane agamane wong wa jundu iblis lan tentarane iblis aduwihi kang dadi musuhe agama atau musuhe Allah wa imsakuhu utawi ngeker ma yushghiluh iku ad-daruri bahaya alaihi ngatasi wong min ikhraji ketimbang saking ngetokaken ma yushghiluh fayatakhallasu mongko dadi selamat sapa wong minhu saking mayushghilu bi ikhraji kelawan ngetokaken mayushghilu kama ruya kaya lehe diriwayataken anhu saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma labisa kama kaya perkara ruya kang diriwayataken apa ma'anhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma labisa ing dalam semangsa nganggo sapa Kanjeng Nabi al khamisata ing selimut ireng atau selimut abang wan sa'ir sahabat radhiyallahu bihim wa 'alaiha lan iku tetep ing atase khamisah alamun utawi lorek-lorek wa shalat lan salat sapa Kanjeng Rasul biha kelawan khamisah naza'a mongko nyopot jawabil lamma labisa naza'a mongko nyopot sapa Kanjeng Rasul ha ing khamisah ba'da salatihi ing dalam sawise salate Kanjeng Rasul wa qala ngandika sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idhabu lunga asaba sira kabeh biha kalan khamisah ila bijahmin maring Abi Jaham fa innaha mongko setune khamisah iku alhad nglalekaken apa khamisah ni ing ingsun anifan ing dalem mau an salati saking salat ingsun watu lan nekanana sapa sira kabeh ingsun bi ambijaniyati Abi Jahmin kelawan kemul kandel polose Abi Jaham kemul kandel polos jadilah kalau lorek-lorek ya ambijaniyah bi ambijaniyati Abi Jahmin kelawan kemul kandel polose Abi Jahm wa kana ana sapa wa amara lan merintah sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi tajdidi syirakin alihi kelawan nganyar-nganyaraken tali sandale Kanjeng Rasul summa nazara mongko keri-keri ningali sapa Kanjeng Rasul ilaihi maring syirakin ali fi salatin dalam salat idkana krana ana apa syirakun ali aniku jadi dan anyar fa amara mongko merintah sapa Kanjeng Rasul ayun za'ingnya dicopot apa syirak anha saking naklihi wa yurad dalan dibalekaken apa syiraku tali al khalaqu kang wis rusak wa kana ana sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana iku qad ihtaza
teman-teman nganggo sapa Kanjeng Rasul na'lan ing sandal fa ajaba mongko ngumunaken hu ing Kanjeng Rasul wa husnul baguse na'al fasajada mongko nuli sujud sapa Kanjeng Rasul faqala mongko nuli ngandika sapa Kanjeng Rasul tawadhu andap asor sapa ingsun li Rabbi maring pangeran ingsun kailayam kuta supaya ora bendu kailayam kuta supaya ora bendu sapa Rabbi ni ing ingsun summa kharaja mongko kari-kari metu sapa Kanjeng Rasul biha kelawan gawa na'al fadafa mongko nyerahaken aja dimaknani nolak fadafa mongko nyerahaken sapa Kanjeng Rasul ha ing na'al ila awwali sailin maring kawitane pengemis lakiakan ketemu sapa Kanjeng Rasul hu ing sail summa amara mongko kari-kari perintah sapa Kanjeng Rasul alian ing sahabat Ali karramallahu wajah wa radhiya anhu an sair sahabati radhiyallahu bihim ayastariya ing yen tuku sapa Ali lahu kanggo Kanjeng Rasul tuku na'laini ing sandal loro trumpah loro Sibtiyataini kang bangsa digawe saking kulit sapi kang disamat kang bangsa digawe saking kulit sapi kang disamat jardawaini kang langka bulune karone jardawaini kang diilangi wulune jardawaini kang diilangi wulune karone jardawaini kang diilangi wulune karone jadi yang bulu-bulunya sudah dihilangkan fala bisa mengkonri nganggo sapa Kanjeng Rasul huma ing na'lain wa kana ana sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aniku fiyadihi ing dalam tangane Kanjeng Rasul apa khatamu dzabin ali-ali emas. Jadi Kanjeng Nabi ku bengene nganggo ali-ali emas. Qabla tahrimi ing dalam sedurunge diharamaken sebelum cincin emas diharamkan bagi laki-laki. Wa kana ana sapa Kanjeng Rasul aniku alal mimbari ing atase dhuwur mimbar. Farama mongko nuli balangaken sapa Kanjeng Rasul hu ing khatamu dzahab wa qala ngandika sapa Kanjeng Rasul syaghala nungkulaken di ing ingsun apa hadiki khatamu dzahab nazratan ningali ilaihi maring khatamu dzahab wa nazratan ningali ilaikum maring sira kabeh masyaallah. Pun kin levelnya Kanjeng Nabi. Kenen ya. Lamun obat sing mau durung bisa ndadekaken ati hadir, pikirannya masih liar kemana-mana, maka tidak ada pilihan kecuali dengan menggunakan obat urus agar bibit penyakit itu betul-betul tercerabut dari akar-akarnya. Cara ini ben, cara angen-angen ning hal-hal kang dadekaken pikirane kita sibuk kepikiran. Coba renungkan apa yang membuat dan menarik perhatian serta pikiran kamu. Maka dipastikan yang membuat tertarik pikiran kamu untuk memikirkannya ketika pikiran kamu menganggap itu adalah sesuatu yang penting. Kapan barang sing ora penting ora mungkin dipikir. Iya kan? Wala syakka fi anha ta'udu ila muhimmati. Nah, oh iya. Terus dideleng dikeker. Sing penting ki apa? Kian. Penting jari siapa? Oh, ternyata penting versi nafsu. Penting jari syahwat. Paham dulu? Nah, maka ketika kita sudah tahu muaranya sumbernya itu adalah dari syahwat, maka nafsu kita perlu kita hukum. Dengan apa? Ya dengan mencabut apa yang menjadi syahwatnya, apa yang menjadi keinginannya. Dihukum, awet sekian apa sing dari kepengenan aja dituruti.
Jadi antara nafsu dengan syahwat ini alaqohnya, hubungannya kita putus. Karena apa? Karena apapun yang membuat kita sibuk di tengah kita sholat, dari fokus kita pada sholat, maka itu adalah lawan yang harus dihilangkan. Itu adalah musuh yang harus dilenyamkan. Karena itu adalah tentara iblis. Kalau dibiarkan, itu lebih bahaya daripada dikeluarkan itu memang berat ya. Iya kan? Orang memutus hubungan nafsu dengan syahwat itu berat. Ya lara. Mbah Mutamakin Kajen Pati iku kepengen memutus hubungan antara nafsu dengan syahwat. Iku puasa 41 dina wisol. 41 dina 41 bengi. Ora awane bae puasa awan bengi 41 dina 41 wisol. Dan itu membahayakan tubuh, paham kan? Tapi lebih membahayakan lagi kalau kita membiarkan. Nafsu ini terus bermesraan dengan syahwat. Paham kan? Nah, caranya jadi hanya bisa selamat ketika kita mengeluarkannya. No. Kanjeng Nabi deh, siji waktu dipai hadiah selimut lorek-lorek, bahasa Arabi macam-macam ya, ada burda, ada khomisoh. Oke. Kanjeng Nabi ditekani sahabat arani Abu Jaham datang dengan membawa hadiah. Nabi itu menerima hadiah. No. Nah, hadiah apa khomisoh? Selimut lorek-lorek. Selimutnya selimut warna abang. Ana sing makan warna ireng, tapi sing pasti lorek-lorek. Kemudian selimut itu dikenakan oleh Kanjeng Nabi sholat. Selesai sholat langsung dilepas oleh Kanjeng Nabi. Dan beliau menyuruh orang untuk mengembalikannya kepada Abu Jaham. Dengan menyampaikan alasan bahwa selimut ini membuat aku tidak fokus saat sholat. Kepikiran. Lu lorek-lorekku garis-garis bae lo ganggu apa maning tulisan Ajinomoto. Ya kena dinggo ya kita oli anu sih hadiah sing wakaji Ajinomoto ya dinggo kanggo menggawe aja kanggo sholat. Waktu ini bi ambijaniyati Abi Jaham. Nah, Syekh Murtada Az-Zabidi mengalasi bahwa pemberian ketika dikembalikan itu kan bisa menyinggung atau tidak? Menyinggung kan? Maka agar tidak menyinggung Abu Jaham, Nabi kemudian pesan kepada orang yang diperintah untuk mengembalikannya, nanti setelah ini kamu kembalikan bilang ya, agar yang dihadiahkan kepada Nabi jangan khomiso tapi ambijaniyah. Jadi Kanjeng Nabi njaluk hadiah orang khomisonya dibalekaken ambijaniyah. Ambijaniyah siapa? Selimut tebal yang polos. Oh, paham. Kanjeng Nabi satu ketika pernah memerintahkan sahabatnya untuk memperbaharui tali sandalnya. Ketika beliau sholat, kan beliau sholat dengan mengenakan sandal kan? Nah dulu sholatnya di tanah, iya kan? Lah itu kemudian di tengah sholat beliau perhatikan itu talinya yang baru. Talinya bagus teman. Selesai sholat langsung beliau perintahkan sahabat itu lepas talinya yang rusak kemarin. Masya Allah. Tapi yang kadang perusahaannya loh, mendesainnya itu membuat kita melihat ya karuan dari gajan dekem silaka di BHS itu capek dipasang ini ngarep waya ruko ku katon. Loh makanya beberapa kiai ketika pakai BHS itu capnya ditaruh di atas. Karena penalikan ruku lu katon BHS no sutra sepansil 2 10%.
Allah. Terjadi maning. Kanjeng Nabi nganggo sandal anyar. Kemudian keindahan sandal itu membuat Kanjeng Nabi, kagum ya. Sujud. Kemudian ketika sujud Nabi menyadari bahwa aku sujud itu sebagai refleksi ketawaduanku pada Tuhan agar Tuhan tidak marah kepadaku. Peragat sujud, sandal itu kemudian diberikan kepada pengemis pertama yang dijumpai oleh kanjeng Nabi. Kenapa? Karena membuat beliau ujub. Sandalnya bagus, ujub. Kan sih sandalnya blesak, bagus kita. Masya Allah. Kemudian beliau memerintahkan Sayyidina Ali untuk membelikan 2 sandal yang dibuat dari kulit sapi yang bulu-bulunya sudah dihilangkan. Kanjeng Nabi dulu sebelum emas itu diharamkan bagi laki-laki, Kanjeng Nabi pakai cincinnya cincin emas. Setelah itu kemudian beliau pakai cincin, tapi cincin perak Kanjeng Nabi. Sampai wafat beliau pakai cincin perak. Sebelum itu Kanjeng Nabi cincinnya cincin emas. Lah ketika beliau khutbah di atas mimbar, itu di tengah-tengah khutbah cincin itu dilemparkan. Masya Allah. Apa Nabi mengatakan? Cincin emas ini membuat aku sibuk melihatnya dan melihat kalian. Deleng maning ngisun, deleng sira. Kan si blinggo cincin. Deleng maning kan si cincinnya perak kita si emas. Si pendelak-pendelik. Itu akhirnya dilemparkan oleh Nabi. Nah itu apa maknanya apa? Jadi yang menyebabkan kita berpikir, tertarik memikirkan, menganggap itu sesuatu yang penting untuk dipikirkan, maka itu keluarkan, lepaskan sama sekali. Paham tidak? Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.